gantaraken pitutur luhur tab agung Mahabharata kawedhar kanthi lampahan ngamarta bedah kagantaraken dening Ki Ngabehi Edi Pranata Gending lan ilustrasi Agil Wahyu Kusuma. Editor Firmana Setiabudi, kameramen Dani Rahmawati, pengarah acara Ibu Titi Erdno. Sugeng midhangetaken tuwin mriksani. Suram ingkang diwangkara kingken Bagaskara anenangi brantan nira panglong tiga panglong tiga antara midil kang ulah wau sinarita periwasnya para Pandhawa Prabu Puntadewa sakadang kawon celting sukan dadu netepi perjanjian ingkang sampun kawedhar binuwang ing wana Kamyaka 13 taun lamenipun kumplang saisining nagari Ngamarta. Namung putra-putra Pandhawa ingkang pinandikan dening Raden Pancawala Abimanyu Gatotkaca boten narimakaken musibah ingkang senandang dening para punden. Negari kinukup dening Kalaprabu. Nahunta tinarita ing praja Ngamarta disanga sago Raden Pancawala prastisteng kampar kentana ing ngayap sangya wadya binengan para putra Pandhawa taktana sisang Jayadrata kang tinuding nata Prabu Duryudana angkrenggani atana kawarsa kawula nuwun Raden Patih Harya Sengkuni ngaturaken pasegan panakrami sakrawuhipun ing negari Ngamarta. Raden Patih. Iya. Yer Pancawala. Sang putra Pangeran Pati
Iki jangkep para putra-putra Pandhawa kuwi Angka Wijaya. Gatotkaca iki tuwa-tuwane ya ana Setyaki ya. Yaki Brumeksa negara Ngamarta. Ana Bobol Barata Ngamarta. Setyaki sing tanggung jawab. Iya. Pancawala kula wonten dawuh Eyang rak wis tepung karo ingkang wa iki to nggih. Ih menika Siwa Jayadrata. Iya bener. Pancawala kawruhana kulup. Aku tinuding wakmu Prabu Duryudana kinen rawuh sakjroning negara Ngamarta. Yen wis teka arep ngopo kok. Yo. Aku kinen ngrenggani negara Ngamarta. Awit Ngamarta wis dudu negara mardika maneh. Ngamarta wis dadi kukupaning para Kurawa nalika dening Kesukan Gaduh. Apa Prabu Duryudana lan wong tuamu para Pandhawa ngetohake Bandaraja donya klebu negara Ngamarta sawengkon jajahane. Sawise kalah Sukan Gaduh, Ngamarta dadi kukupaning para Kurawa dipasrahake marang Jayadrata kang kudu dadi ratu ana ing kene. Mengko dhisik kok. Gampang wong dadi ratu kuwi mau gampang nanging. Mora gage aku tak takon. Kok wanuh wani. Pa Prabu Duryudana lan Pa Prabu Puntadewa ngetohke negara sing duwe negara kuwi sapa? Sing gadah negara menika sinten, Paman? Lho, sing duwe negara kuwi ratu nggih. Ya ta? Ngamarta kuwi mau sing duwe kuwi mau Prabu Puntadewa. Yen ngestina sing duwe Prabu Duryudana, mula ditohke jroning Sukan Gaduh. Sengkuni. Kowe iki tuwa tur patih ning iki patih sing goblok. Aduh. Wah. Iki sia-sia wong tuwa kok dijenggung ora. Patih kok bodho. Raden Patih kawruhana sing duwe negara iku mau dudu ratu, dudu para Pandhawa, dudu para Kurawa nanging kawula dasih sing duwe rakyat goblok ngerti ora? Kapan kok kawula iso duwe negara niku ndek kapan? Bimanyu. Kawula mau mung peranganing negara manggone ngisor dhewe. Manut perintahing ratu ora ana kok kawula duwe negara ki ora ana. Eling-eling patih bodho sing ora ngerti widya pranatan ning negara. Patih sing ora tepung demokratisasi ki ya kowe kuwi ngertimu mung feudalistik. Kuwi jaman biyen. Negara sing duwe ratu, ratune melu negara mbayar pajak kuwi tatanan biyen jaman saiki. Negara wis sing duwe kawula dasih yen kowe arep ngrenggani negara Ngamarta nganggo dasar Sukan Gaduh wis nate nakoni para kawula apa durung? Kawulane entuk ora yen bakal dilungguhi Jayadrata wis. Lho, ya urung nate takon to ning ora usah kakan rame yo nggih. Wong mau padha ngedohi pahlayan prayoga kowe padha minggir bakal direnggani Gestarastra. Kok Gestarastra? Kuwi maratuwane goblok. Berkelera-kleru bae direnggani Jayadrata nggih. Wah, agak sulolo iki. Waduh. Wah. Waduh. Kok para-para aku ora wedi. Nani ora wedi. Wah, yo.
musuh Kurawa. Depan. Ki Haryo Wikarno. Wong para Kurawa ayo beli. Apa tuh madya lakon tak pateni dhewe. Yaki ngendel kayo Mas Bro. Loh. Ini mati ya. Oh iya. Loro. Waduh, mati ya. Ayo. Depan. Tanding ono. Ayo janji. Ayo maju meneh. Ora wedi karo kowe. Wah. Yo. Yo. Ayo. Yo. Aduh, mati ya. Aduh. Oh, nanti. Iki serayaning Kurawa nata ika Cakra Prabu Kirmira anake Baka. Ayo maju para Pandhawa aku tak kremus kabeh. Ayo Pandhawa padha maju kabeh. Wani karo Kala Kirmira maju kene. Yo, ndi? Sing ngongko iki ndi? Ono kok tak mono tanding ono. Terus tanpa ngono ayo. Barang kowe pramu hari labraken Kala Kirmira. Yo. Aduh.
Oto Anggepan kotak anak langening kalangyan aglar pandam mun saar tinonlir kekunang suram sorotetan padang kasolan pajaring purnameng gegono dasare mangsa ketiga imo anak wenging ring ujungan solo dasare mong saketiga perkasane kaya ngene ya Kang Gareng perkasa bap-apa alik perkasa bap-apa awake dhewe iki dadi wong buangan ngono kok nderekke ndara para Pandhawa dibuang ning alas Kamyaka suwene pirang taun Kang 13 taun 13 taun nglakoni hukum Wanaprastha urip sadurunge alas sing setahun dikon umpetan kuwi mengko yen kecandak utawa konangan dening para Kurawa Pandhawa kuwi engko dibuang meneh ning alas suwene 12 taun meneh waduh wah ya kapan muli awake dhewe yen kok ngono kuwi lah iya iki selak kangen karo anak bojone rina wingi burka nyawang sak isine alas wit-witan kang gedhe-gedhe semak belukar oh kewan-kewan maneka warna iya kewan-kewan ki jroning alas iki warnane apa ae Kang Gareng ayo warna-warna sing galak bangsane singa harimong iki kewan apa to Mas ayo harimau iki basa kawin iki harimong oh badak iki yo galak apa sing ketok disuduk terus ya bangsane kewan sing iso mlumpat iso mlembang-mlembang kae kuwi ya akeh oh bangsa kethek ya reng kethek lutung orangutan kowe lho kowe piye kok padake kewan ta kowe iki ora kowe iki maksudku
anak kethek kuwi jenenge kowe. Oh, dudu aku to. Lah nek jan dudu kowe lek ya mirip kowe to, Rek. Ya biyen ngomong kowe jenenge Pithecanthropus erectus javanicus ku ya. Nuwun sewu kaya kethek kuwi kok. Enek neh sing lumpat-lumpatan. Bangsane kewan kuwi. Apa gong? Lah kae Tarsan anak bojone kae. Wong-wong kuwi menungso ya, kuwi dudu kewan, menungso. Oh, golongane menungso to. Lah kae ya kanggo sandangan ciut sithik mung nutupi kecamatan ngono kok. Ulang kae. Wis apik no. Nganggo sandangan kaya ngono. Timbang Petruk kuwi menungso kentekan sandangan kok malah nganggo kathok koran kuwi. Lah iya kuwi iki piye to, Kang? Menungso kok kathoke koran. Kowe ora mbasake genah kentekan salin ngono kok, Dik. Iki mbok mlayu kok ya mak klolang. Ayo seneng nitikno. Kanjeng rem-rem arum. Undung merosanan. Dereng gelek nangkronging selon lalu mute angah lingi kayu apune anamar amongso kalalar eli duh anakku ngger Pontowala sira kok sumusul ana alas Pontowala aduh Rama nyuwun pangapunten lampah kula dipun koyak dening Kala Kirmira wah Kala Kirmira kuwi sapa ih menika anakipun Prabu Baka paman Sumingira. Endi? Kala Kirmira nyetetane dhewe. Kirmira reh mangus romyong ambreng kadya karunaning apate angin marga memang Mara mrene iki Prabu Kala Kirmira dendam kesumat demi tubuh wis mateni bapakku Prabu Baka ora usah bingung mateni pakmu aku dhewe ayo mati wah akon gagak limpamu ayo Abi, wah, ini mulu kekuatanmu parat. Mati, mati. Ayo. Iki Kala Kirmira, ayo. Andingono Kutara. Ayo, mati. Ya, adukmu. Prabu Puntadewa
nata omyang danan daya maturing mrapa narendra harimurti maturing rapa narendra harimurti anakku nggih Gatotkaca Pancawala sakadi-adine sing putu nuwa lho kowe aja mrinani ngamarta bedah diklungguhi dening wakmu Jayadrata kabeh kumaus dadi lenging perjanjian antaraning Pandhawa lan para Kurawa mula karepen ngamarta dikukup dening Kurawa ngentenana 13 taun kang bakal tumeka Pandhawa lan sira kabeh wajib ngrebut negara Ngastina Blub. Para miyarsa, mekaten gancaring carita wayang-wayang digital. Mugi saged pepanggihan ing minggu ngajeng. Nuwun.